Bapak iki aku yang gumun lho, pendek aku turuin ngapa tak gelibat-gelibat. Lah engko nek cokot nyamuk. Kowe iki arep anak kualonku tak gematane tenan. Angger kemulmu rada medhun ngono tak unggahke. Angger kemunggahan tak dukke. Lah piye to? Kepiye angger kemedhunan ngono ki kene iki ora ketutupan. Angger tak unggahke ngono kene medhun ora ketutupan. Lah gregeten ya kemulmu tak lempet. Ya aku malah mulane ngene aku adem. Ning nek gematine ngono kuwi ngek-ngek bapak ingin. Walah. Aku ki bapakmu, arep bapak sambung kae. Wah, lah kok kepengen nek kowe. Kon urung nek aku adus. Gayane sabune ijik pontek, Nak. Padahal sabune ya ijik oke. Lah rak ya meng tanganku to nyon sabun, aku ya marep rono, ngono. Nyon sabun tintin, lah kok ora tok tampan-tampani malah ketanggor apa to, kae. Apa kok kelametan, Pak? Weruh iki. Aku ki pripun simbah? Aduh kok kelametan iki. Percaya anggar sing bentuke kaya ngene iki. Suarane mesti landung lah, tangki tandone angin iki oke. Eh, dene, dene, dene. Sing diarani tangki kuwi mau ki sing endi? Kok ora. Ya, cara sepeda motor. Nah. Sing diarani tangki kuwi sing endi? Ya nek iki kan lampu. Iki lampu. Iki spion. Iki spion. Iki setange. Iki setange. Tangki. Tangki. Tangkine ndi tangki? Ora se apa jenenge sok ngarep. Sok ngarep. Oh, sok ngarep ya iki iki sok mang... kok sok ngarep. Sok. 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 Oh, sok to. Iki tangkine ya sekitar kene iki lah pokoknya. Sekitar kene. Pirang liter. Gek wadah busi. Endi? Eh, wadah busi. Wadah busi ki endi? Ora gawa ta kowe? Ora gawa aku wadah busi ki. Nggih, alhamdulillah dalu punika ugi sineng kuyung nggih menika bintang tamu menjanipun Mbah Waluyo kalian Mbak Tatin. Ora ya ngono. Heeh. Iki muga-muga wae wis siap sawega samapta ing gati sawega ing diri kemongkari diaturi tindak panggung ya mongkari munggah pakmu mbah ya makmu wis ora sah suwi-suwi wae heeh diserampati Mas haah iki Mbah Waluyo kersane nyerampat iya Jawa Timuran heeh men kaya remo wah kaya remo beda remo harus serampati beda nek remo ki tangane tak ndung tak tak ndung tak kaya remote kuwi ya ayo ayo mulane kuwi enggak Mas diserampatke
kuwi sendalku lho, Mbah. Sendalku kuwi. Oh, ora tenan to. Kuwi mah bar tak nggo midak telek. Konjur nesu iki lho. Lha ya sing sae nyuwun mic e. Kok diambu? Ambune kok telek tenan. Wis pun diomongi to ya. Ha iya. Awas kowe. Konjur dendam karo sing jaipong lho. Ditenono sesuk-esuk pun. Ngopo? Ya bubar to. Oh iya. Masa ya arep ning kene terus. Ngerti sing joget wis mengkis-mengkis kok ning ngendang kepenak wae. Ha iya. Sing ngendang mono mung ngari ngeplak. Eh wilujeng dalu Mbah Walu ya. Nggih wilujeng dalu Mbah Cange. Wah, jan wis. Ku kali Mbak Tatin to niki. Kali anak kula. Kula nggih. Kapan le ngadopsi? Kok ngadopsi pi to? Lah, iki anakku walon. Oh, kewalon. Saking garwa riyen berarti. Oh iya, bojoku mbiyen mati gek ngepek mbok niki aku. Aku lek gelem ngepek mbokne iki ya tekne ngerti tati niki nek ora wegah. Ha iya. Dene gek ngadek kon anak. Aji meneng Mbak Tatin ya. Nek ora sedhe lo dadi bojoku ya gek gim. Ayo kok njur ngalap anake iki lho. Ya langsung dituju anake wae sing ditembung ngono kok mbokne sik dirabeni lagi ngarah anake. Angel lho. Piye Pak? Waduh aku anggar dundang Pak ini rasanya mau duk-duk sar sego gudeg enang pasar. Lah yang jenengan kan rak ya bapakku toh. Lah iya ning rak ya bapak sambung dadi kowe iki ming wong liya lah gak mbokmu mati. Lah biyen lek ngepek mbokku aku umur piro? Mbah sing penting kowe duwe alis kowe iki. Nek ket bayi rak ya ana alise to ya, Mbah? Aneh lho sing bayi ora alisen iki aneh. Ning kowe iki lahir percut ngene kowe simbreng kae dadi aku genah nek iki sesuk. Apa? Alis apa? Alise kandel. Aku luwih tenan kulo, ora tenan aku mbaten tenan. Wis. Aku ki ya semboyanku gelem duwe bojone ning sing kudu kaya mbokmu, mongko mbokmu ki kaya kowe kuwi. Lah terus piye? Wah, ning ngarep anak sambunge gematine karo aku mbok cangik minta amplop, anu minta ampun tenan. Kok minta amplop? Nukoke sego campur buntel plastik tak kuangan enak tenan. Aneng segone aneng mine. Nek balunge iki pitik kok ndak segereh aku. Rengisor aneng bayeme, aneng mine. Aneng kok nek duduhe iki kok kaya ronde aku. Pedes. Terus ana cuwilane bakso. Lah kok ngisor dhewe iki mak dulit kok eneng es krime tono sego aku. Terus ngisor dhewe iki sego untu loro. Pak, komplit. Kuwi nanggo sing plastik ireng to? Heeh. Ilah kuwi iki arep tak pakake kirek kok. Kok mbok pangan to, Pak? Heeh. Lah nek iki ngene bapak iki seneng plastik putih, kudu seneng plastik ireng. Lah kene entuk ngendi? Lah iki kan turah-turahan kuwi tak rupuke. Terus engko iki arep tak mbok pakan kire. Ngono lho. Malah malah enak kuwi timbane le mutuku sesuk golek nang ngono kuwi meneh aku. Lah, iya to, Pak. Ya kan iki wis sisane uang kok ya. Mulane kok komplit banget. Kaya ora takon sik lho. Nek kok sego campur kok duduhe ronde aku. Ana juwilane bakso nek balunge iki ayam nek kok ndrase gereh. Bayem mie ngisor dhewe iki es batu barangan komplit kaya kok ngisor dhewe rada abang terane kaya iki utah-utahan Coca Cola iki Pak lha kok ora ngomong-ngomong aku ya kok ya wis ngomong kae lho Pak nang meja nanggon plastik aku ki rumo ngomong nek plastik putih kok wis andang mangkat
Lah aku ora ngerti nek nggon putih kuwi. Lah aku tak amuk ya sing ireng langsung gedhe banget kuwi sing ireng kae lho. Benonot kae. Gua tak buka plastike. Tak buka aku kebul. Wah, ambune seger tenan. Wis toalepel kuwi balunge pitik ngono lho. Kok ndas gereh nang rene. Ngisore bayem mi, terus ana cuilan ronde. Ana bakso. Lho kok eneng es barang aku. Ngisor dhewe, cepak iso go untu. Kuwi iki to, Mbah, nek cara nang restoran kaya makanan es kuwi mau kuwi nggo dessert pensuci mulut ngono kae. Nah, komplit. Kayak kurang buah kok mengkarek kulite semongko. Kan dari ini bapak yontek. Yontek malah sesok gulek no kaya ngono kaya. Iya masa kaya ngono ya kekerasa atau pak. Nah, terus kiri dipakan ya apa? Nek buat pangan kabe. Nah senggon plastik putih pangan aku ke pakan aku gini. Gue keyora mau ngomong. Kewale. Kok ya kesusu ta ya wong ya urung diomongi kok wis mangkat lho. Aku keyora kemelek-melek ning rak ya kuwi sing. Kemelek-melek. Kemelek-melek iki piye? Susuke ora melek padha wae. Ya ning sik umume iki kesusu ora kemelek. Wah, nah aku kemelek-melek, nah aku biyen zamane melek kok. Ayo zaman dhisik. Iki acarane napa mbok cingak, mbok cangkem. Hari jadi kelurahan Bendungan sing ke 108. Wah, nderek mangayu bagyo mugi-mugi wonten ing desa Bendungan. Tansah kalih sing sambi kala pinaringan subur makmur. Amin. Wargane ya rukun, yeah. Sing nyambut gawe lancar, sing petani ya subur, sing dadi karyawan ya laleran, sing bakul ya laris. Pokoke yeah. Sing bojangan nek sewan sini ndang duwe bojo, nek sing ora ndang duwe bojo. Iya. Mulai bapak iki ndang ndek bojo, nek bapak ndek bojo kan konjuk aku sing duwe bojo ngono lho, Pak. Angger ngrasani rondo kono kae gek mati. Lah ngopo? Ora. Agi tak rasani wis kejang-kejang mati. Sing kono ning prawan tuwa kae tak rasani. Malah ya semaput. Wis rasa rabi-rabian. Aku trimo ra ndek bojo, wis tenang. Lah ngopo? Lah aku. Lah kowe ya ora sah ndek bojo kae. Lah ya kan aku pengen duwe bojo nek bapak kan wis tahu aku kan urung. Mulane sak nek urung tahu malah ora sah aku. Lah terus piye mosok ya nang duwe bojo? Aku kuwi wis tahu duwe bojo ki ngrekoso. Coba to lah wong liya to bojo ki. Lah kok njaluk duit. Loro kok nambake. Ora duwe beras sambat aku, ora duwe sabun ngomongan. Lah apaku aku ya ngono. Bojone. Nek jenenge wong lanang ya ngayani wong wedok. Sing jeneng garwa iki sigarane nyawa. Wah, nah aku ya ora tak sigar. Kan nek bapak ndek bojo, terus aku ndek bojo kan yuk ndek bojo kabeh ngono lho, Pak. Ora bapak iki aku yang gumun lho, pendek aku turuin ngapa ta glibat-glibet. Lah engko nek cokot nyamuk. Wong kowe iki arep anak kualon ku tak gematane tenan. Angger kemulmu rada medhun ngono tak unggahke. Angger kemunggahan tak duke. Lah piye to? Lah kepiye angger kemedunan ngono ki kene iki ora ketutupan. Angger tak unggahke ngono kene medun ora ketutupan. Lah gregeten ya kemulmu tak lempet. Ya aku malah mulane malah ini aku adem. Ya kewet. Yo ngono lho. Nek jenenge bapak ki rak ya senajan te bapak sambung kuwi karo anak ya kudu gemati. Nek nek gematine ngono kuwi ngekek bapak ingin. Walah. Aku ki bapakmu, arep bapak sambung kae. Wah, lah kok kepengen nek kowe. Piye, Mamak? Tak kira iki ya gemati tenan lho. Anu mbok yo mbok sabar. Mati ya. Bocange. Nang jarak kleru mbok Yusuf aku. Anu bocange. Nggih, pripun? Niki main guyon ya ora mungkin langsung wong kabeh iki rak yo nyat padha karo cetak. Main guyon umpama tenanan piye? Aja ngono kuwi. Nek tenan piye? Aku ki bapakmu. Lah ya umpamane nek tenan piye? Kan jare nek kowe meksa ya ayo lah. Kowe iki nari ora meksa kok. Oh. Wadur wae. Wong kene iki wis angel tenanan malah digoleki dalan ayo. Ya salahnya kok ya, kon urung nek aku adus. Gayane sabune ijik pontek nak. Padahal sabune ya ijik oke. Okay. Lah ya meng tanganku to nyon sabun, aku ya marep rono, ngono. Nyon sabun tintin, lah kok ora tok tampan-tampani malah tetanggor apa to kae. Apa?
Lah wong ya aku ki aku urung siap nampani kok mbok jok-joke rek ya. Lah engko nek kecer ya kecemplung nang WC rek dadak gogohi ngono. Anu aku ya marep rono gandeng ra ngerti kowe ya nyohin ngono nyoh. Iki sapa kok ya? Iki sapa? Pacarmu, pacarmu. Iya, karena sing jeneng pacar ki arep kok ya cok ketrucut. Aku nyot tin, tin karo him meh padha lho. Ya PT karo S. Kene nyetin, nyetin ngono. Aku ya marep rono ngono kok. Iku kok wis rumangsa aku wis ditampani kok urung nyot aku ngono. Agrono kok nyot aku ngono iki kok. Kene ngopo to kok rada nyot aku ngono. Kayak nyenggol anduk ya. Mulane kok klawar-klawar nyoh anduk. Apa teh? Anduk to kae. Anduk. Kok beda ya karo anduk kok. Ah ya anduk luar negeri. Bedane apa? Anduk kon aku ki men tipis kayak kok kandel banget anduk. Ya kan macem-macem anduke. Kuwi nek udu bapakku ngono iki ket wingi ya wis tak antel dhewe ya. Aku mbok tok kapake gelem wis aku tenan. Wis, ora usah ngrembug kuwi sing wis ya wis, pokoke sing penting padha rukun. Kayak kowe ya tak dongake ndang duwe BU JRIO. Apa? Bojo. Sebab ngene ya nduk ya, ana paribasan biru kaya mangsi gedang ijo ra ana isine. Ayu kaya widodari nek ora duwe bojo, emane man pirantine. Mbok ki ana. Bisa. Iya. Mulai bapak ki ya mulane gendang ben eman-eman kuwi ya. Oh, nek kaya aku ki jane ya ana paribasane. Apa? Ana wedhus mangan godhong nangka. Mlaku ngetan tak cegate. Mbok bagus kok ora den Gatotkaca nek ora ndek bojo. Eman-eman alate. Alat apa? Alat apa to, Pak? Lho, tendro. Kanggo lanang kan duwe pacul. Duwe apa? Ya bojone arep dipacul ngono iki. Ngawer, anu ngawur wong tani kok ya. Ayo ana mamun ndang wae. Oh, wonten. Ngene iki. Salam-salam kagem sederek Mas Daga Lovers, sekalian sedaya pandemen ringgit purwa. Iya. Ingkang mirsani live streaming, ugi tim streaming Ki Yusuf, ugi kru Mas Goplan, Kopir dan sedaya Mas Gandung dan kawan-kawan, ugi Blend Audio. Iya. Iki nggih kathah pamundutan sing pun mlebet. Diwaos, Mbah, nyuwun tulung. Ben kewaca kabeh terus mengko dipinangkani mbok siji. Oh iya. Maca iki nek orang ganjel iki diluangi iki nekane. Ganjel apa to, Pak? Ya kowe anakku gek maca iki. Lah iki ganjelin nanti. Ganjel ana kuwi anu kuwi lah gampang. Nggih sekang dalu Mas Dan nyuwun tembang Gerajakan Banyuwangi. Ingkang nyekar Mbak Tatin. Saking kula. Lutuh gedang. Lutuh gedang. Oh, ta. Oh. Lutuh gedang jonge. Matur nuwun. Nggih, niki juragane gedang. Oh nggih. Ya, Om Dalang Yusuf badhe nyuwun langgam wuyung kalian dadi-dadi sinembang Mbak Mega, sawelan kagem Mbak Mega. Oh ya, mengko tak lunasane sisan. Oh ya. Nggih. Iki ngenten saking Pak sapa iki? Prawito Utama nyuwun tembang Memanik ingkang ngripta Ki Sun Gondrong. Mugi-mugi sukses dugi tancep kayon. Amin. Matur sembah nuwun transfer 250.000. Saking Pak Rahmat Mendungan nyewon wuyung kalian perahu layar ngang nyekar Mbak Mega 50.000 transfer. Oh ya. Saking Mas Yati Tunggak Jati dan Mbak Rini dari Menteng Jakarta Pusat nyewon gubuk asmoro kinton kagembu Karsinah Om Kastio sekeluarga Trah Mbah Karnoto Sakinun ya. Matur sembah nuwun ingkang nyekar Mbak Tatin sawer transfer 200.000 salam kagem Mansor Laras sedaya kru mugi-mugi lancar dumugi tancep kayon amin. Nggih niki ajeng pundi riyen sing dipinangkani jenengan sing kuasa jenengan sing pundi monggo. Heeh. Iki wong sing klasik-klasik niku didhisikke sing nyantai-nyantai niku didhisikke baru sing apa tempone ngedap-ngedap niku dikerekne. Nggih. Heeh. Ana langgam wuyung utawa dadi-dadi men sik minangkani Mbak Mega. Oke, monggo. Kersane jumeneng ben di spoti kanca-kanca. Iya, Cak. Spot, Cak. Monggo.
aturaken wilujeng dalu, aturaken kula nuwun kagem dusun Bendungan. Nggih, desa, kelurahan desa Bendungan. Nggih. Ya, minangkani pamundutan. Pamundutan. Arep sing endi dhisik? Nggih, napa, Mbak? Ya kowe. Aroh-aroh karo. Heeh. Lah ngopo wong bendinane ya petuk kene iki ya bar petuk kok. Lah ya wong bendina petuk kok ora omong-omongan tak darani satru ya. Ya ora. Tekne iki aku ki Mbak Mega iki lagi ngendikan nak ya tak gatekke ngono, Mbak. Njur malah diguyu ki. Ngono ki piye, Mbak? Ora apa-apa, berarti lucu. Ora jane iki bathuke kok ya ngono banget ki lho. Oh, niki. Aja ngeceh sampean. Lah ngopo? Lah ngene-ngene iki keunggulane sing bal-balan. Malah ya Allah, lapangan golf. Berarti Mas Dusun nek bal-balan ten mriki? Mboten. Hah? Ora ngono. Paribasane lho nek jembar iki kaya lapangan. Ming paribasan iki. Darat barang. Upamane lapangan gak mau bathuk kok bal-balan. Lah sing muni dalange kok. Lah iya etungane. Wong bathuke jembar iki pinter jare. Oh, jarene heeh. Nek menek mripate jembar iki awas. Nek irunge jembar mekrok. Oh, berarti dermis. Boros ambekan. Nek lambene. Oh, berarti mangane sithik. Gila kok sithik. Lah wis gegedhe lambe arep mangan akeh ra iso. Nek nyatane sing nyaronke akeh mangane. Lah nek awake gedhe, napa? Wis sabar. Oh, sabar Mbak Tati. Sabar, soalnya ora iso mlaku banter to dadi mengalah. Ngece ya, Pak. Kira nek sabar iki sabar atine apa kepiye? Lah iki gedhe ya mergo mbok gedhekke kok. Wah. Lah ya lek ki ngono-ngono perang-perang taun. Ayo. Masa tak naikku pressure. Ayo. Monggo Mbak Mega. Ayo Mbak. Iki ingkang pundi? Sawerane nggo kowe langsung saka Mas Rahmat Bendungan gini. Anjir. Tampan ono nek tak tampani ora oleh. Ora apa-apa nek lumantar jeneng. Matur sembah nu. Heeh. Yeah. Ono engko skill. Mboten pengen nambah. Kepengen janene ya ora mungkin to nek. Mboten saniki lak 5000-an. Rasa Pak duitmu cek akeh lho. Yo. Aja sekepengin. Apa dhisik sing ayo. Si pinangane? Niki wuyung rupane. Oh iya wuyung. Sing banter nduk wuyung. Wuyung. Nek sing saka kaduan ndak darani nyidang sari. kaya bedone ado banget. Kok nyidang sari. Wuyung kok nyedam sari. Nggih, ngagem bawan apa? Ngagem, ngagem kok. Nggih, ngagem no. Iya. Ben komplit kok ya. Rina sa. Saya ka. Rasa Mega nyuwara ki wedang pahit iso dadi legi. Kok iso? Saking apike. Saking? Nek kowe nyuwara ngono motor mlaku langsung mandeg. Ngopo? Tek bensine to. Yalah. Yang mereka yang ngeripto Pak Ismanto. Oh iya. Yeah. Iya halus ini gue wis rasa, gue rasa duk Mega Cahayu. Gue rasa ngowah-owah wajah, rasa ngowah-owah awak. Ojo koyo lia-liane pun dadak gue operasi plastik gak malah cilok. Dah aku mah aku ndak operasi plastik dah. Rasa ndak koyo wong Korea. Ayo malah aku dadak repot. Repote kepiye? Repote pripun, Mbah? Pak, nek wong kene mbok bile dereng ngerti lho nek operasi plastik piye? Aja nek gugu aku. Piye to, jane kepiye? Nek operasi plastik? Operasi plastik iki wong aluse kok ni wong wedok ki langsung iso nduwe brengos kok ngeyel ta kowe iki. Iso nduwe brengos sebab e? Operasi plastik iki si ketok kene kita krek kulite dikeruntung muka. Terus? Nah, kan kulo cumbu jempol ki munggah srek. Terus?
Kosek rampung nosek kaya. Masa wong wedok ndi bringes? Saras kile guyu nganti dadi lho. Lah sale wis tau murung operasi plastik iki yenan. Ya, njek piye? Lah ketekan plastik kek nganggo ember. Selamat. Iya. Tak meneng kowe gak yo. Apa kae? Kon linggo mesti. Oh, sing arep kon nganu linggo. Ya. Kula kinten ta sing ngrembak operasi plastik wae. Alah. Panggaise mbok balen. Sing kae supaya kabeh iso mirsani. Iki majute sing arep kon ngadeg. Hei, kok bali. Ngarep iki kon lenggah. Ngarep kene iki lho, kene iki ngadeg. Ono lenggah. Lah nek kono lenggah kowe lenggah ya ora ketok ngono lho. Yen wus rino enggal ratri kang lendretan ngono wae doan. Piye to kuwi? Pripun to, Mbah, kok? Niki jenenge Adik Gigi. Apa kuwi? Adu geger. Mbok adu karo aku ki metep, Mas. Halah. Mbok geger geger mau. Halah. Lah maksudnya yo are apa? Ya adu jangkrik paling ora. Tak tresnani lahir batin Kang Mas wah ngalamun peze ngelengkele aku ngerti kowe mesti bayangke brengos ta. Kae serong rampung. Sing ngegongke kleru gremenge pencone kok ora ketemu-ketemu. Masa sakmono gedene ora. Bareng wis rampung agak ketemu gur ngono lho. Cekelana sing mlentru kuwi le men ora lali. Apane kaya. Kuwi iki jane bayange Mbak Tatin iki kok dibrengos ora ya ngono. Nes. Ayo. Ayo. Oh,
Mega. Ya. Sudah nuwun Mbak Mega. Suarane jos, monggo iringane ya kompak. Lah nggih. Sukonedo. Sukonedo timbangane ora suka. Nah, mulane niku. Pandoke. Niki ngenten pamundutan mlebet ndi mau ningo. Napa niku? Nonton sing ngersakno jula-juli. Waduh. Lah niki Mbah Waluyo saking Jack Haryanto MC Turi Sleman. Transfer 500 kagem Masda 300 kagem Mbah Waluyo 100, Mbak Tatin 100. Iki sing go Mbak Tatin kula caske sak niki. Lah sing ngene sih, Mbah? Lah kajeng ngene, niku men gampang. Oh ya siap. Ya maaf ya Pak yo, aku wis dinei ya Pak yo. Ya ngene jenengan lak engko ora jenengan sing nembang dadi yo. Oke jenengan karo Mbah Waluyo le. Ngapa kok kedip-kedip? Lah duwe mata lho. Lah ya mau ora ngene-ngene kok dadi sak ngene-ngene mergo iki. Lah aku ki nek weruh dhuwit ki kedepku saya kerep. Apa nglilipi ngono? Ya. Nah, apa yo? Apa iki mau ceritane kon piye? Apa iki jenenge Caping Gunung ya dikompliti lah, Caping Gunungnya sisa. Oh, Juli. Jula-juli terus yo nganggo Caping Gunungnya barang. Mbah ya. Di bawah nih. Mbok rene ta, Pak? Kowe iki anakku ya ora usah terlalu kepiye-kepiye, Mas. Ayo Bapak. Lah ya mosok ya karo anake kok ya dodo iki ya ngopo kok darani jodhaan. Iya, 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 sak karmo wis ta. Wong tuwa ki anane meng manuk, anu manut, sing manuk. Apa? Wong tuwa ki anane meng manut. Kok mau muni manuk? Wong manut. Wong tuwa ki kleru ora apa-apa. Ora apa-apa ta. Ya karang ya duwe kok ya. Duwe kekleruan ngono lho. Duwe kekleruan, oh bener Mas Dalang. Mending capek gunung. Capek gudruk. Ya? Capek gudruk. Hah? Capek gudruk. Aku agak pilek tadi mending capek gudruk. Kan nek pilek nek jaman cilik biyen disedot ya, Mbak. Ya sedoten. Biyen kan aku dik cilik tok sedot to, Mbak, pas pilek e lho. Salah kowe iki. Lah? Kowe iki ora nyedot. Lah ngapa? Ora ngapa-ngapa. Nah. Ayo disedot ya ora apa-apa. Iya, di bawah ini Mbak Tatin, komplit. Oke, siap. Saban bengi nyawa nyawa ko yoga iki suceng dadi pas apa tibane ya suceng. Suceng iki apa? Pokoke jujur ora gelem ngabus iki suceng. Oh, suci ta. Jujur lek suci iki ora didosa nek suceng iki ora ngabusi. Nah. Bahasa kan menjaga kesucian ngono lho. Kula pait mawon manut kali. Kok ngarani? Kaya meso dijawil. Lah kaya ora dong. Yen. Apa ki? Oh, tak kira nyeloknya aku. Yen. Njeluke kancane kok. Bagi ngundang kancane. Kok kaya muni tok ngono lho, aku nek ya apa ngono ta. Lah kaya gancane Pak Gatot lho, mane iki. Oh iya. Kan aku jenengku ya Tatin Titot. Dadi iki biasa diundang tot ini ya kok. Kaya iki sing ladeni Pak Gatot, aku diundang ra krungu meng tot. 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 aja katrot kene wong. Pak Ipung kuwi ngono kuwi. Baleni Mas kok yen memasan. Baleni men ra jupuk wong. Dicek. Yen memajang. Among karo. Sepuh kita tadi le jenggleng ngerasa dhuwur-dhuwur. Biasane cok dhuwur to, Mak. Nek gogrok. Wah, alon-alon wae wis tuwa ki rasah dhuwur-dhuwur. Lah ngopo? Dek kowe penak rasah dhuwur-dhuwur. Ku ngene iki alon-alon wis sing. Oh,
wingi pas eneng ngendi kari dhewe awake dhewe. Ali kok lak jenengan jengkleng dhuwur, aku krungu tekrek. Opo? Bingung aku. Apa, Pak? Heh? Apa? Ngomong kok latu-latu. Apa? Duwe latu-latu to, Pak? Aku kok ora ngerti latu-latumu. Weh. Piye to? Masa wong tua kok dolanan latu-latu ta? Aku ki ora dolanan, putuku lho sing nyilakani aku. Hmm. Lah? Lah aku turu miring penak-penak lho. Wah, latu-latuku lho aku. Wah. Apa? Latu-latune putuku ki ketindian lingku turu. Nah, terus le narik sak kemenyah putuku ra ya lara. Awe ditemok kok lara iki. Tembang. Jero ra gelem nerus ke ceritane. Aku tak ndelok latu-latumu to, Pak. Lah nek putumu digawa putune kelo sing nggo dolanan. Wis. Oh, Bapak ora duwe. Duwe ora. Aku iki kur takon duwe ora to, Pak? Duwe. Delak, Pak. Wah. Senang. Wah. Alang sedidik, Pak. Ya nyah. Endi? Nyongok kuping. Pak nek, Pak. Ora diteri tenan to. Heeh, pahit. Masa ngicipi ngono ta, Pak? Lah nek kabeh nyajenenge ngentekke ora ngicipi kok lemu aneh. Ya, maksud e iki mbok disrupo cithik anggo tangan cemplunge rak ya. Wah, lah nek panas ya saya nyontor aku kok lemu aneh. Eh alah duwe bapak kok kaya ngono, Jan. Untung kowe iki bapak kaya aku. Lah ngapa? Ana liyane aku wis beres kok. Beres apane lho? Tegese kowe wis rapi, lah aku ya. Sabar sik golek tukon golek ngono barang ngrabekke anak ku tenan sesuk nek besanan ki ora sah mikul cikal diparut sisan dadi malah ya tradisine iki mikul kok diparut buntelan ngono kae ya Mbak kaya bakul sayur ngono kae wah bandung kacang sisan ora aku kok gemes ya suwe-suwe aku wis kok gemes kok entuk nggo eh iki larang lho ki ngawur apa ya lah iki mete iki semene iki 2000 mbok ngawur wae ya bak bejamu mete. Oh. Ah, aku rong delok lho. Wis tak tangan sak plastik. Yalah, ngono kok ya, bapak iki ngicipi wedang dicelupke mangan sak plastike. Mau pakanan kira ya. Wah, jual aku ki nyat wong desa. Aku wis tau neng kutho ki suguh bubur. Karo rempel ati digoreng. Nganggo sendok ngono. Wah, utang bubure neng tengah ngono, ukurane tak sanu tempolane tak sendok no trek no meng gulung trek no gulung bubur entek ki rempol atine meng glupur bubur kae lho lak ya ras lek sing ndo omah ki terus mlebu gandeng mlebu mlebu tak cekel cek langsung gue mletres sing ndo omah metu nggih ngoten mawon Pak kok nggih ngoten mawon isin-isin ke anu e ana di sendok ki nglawan rempol ati ki ayo sing ndo omah ki anggere nyendok ki del kok kena to ngger kan trek prak gulung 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 semuanya ke gulubruk bubur lah kaya ndok kaya ya suguh teh celup ya tak udari dadi ra kena diombe oh ya teh celup kira ya main diangkat di celup kayak gini toh kok dudari eh jenuh ya main marem ngono jebulannya ya wah lah enak ini terangan nih tak ulu wutuan main kaya pil kaya apa kaya manuk kaya lho sing ngulu tuan terus kira weh ana kebacut tarung ayo iki lho lagune yo weh barengan dus metu ndi yo wis rasa mikir wedhus durpres rasa mikir kerdos gimana perlombaan Nadia yo wedhus loro oh iya monggo Mbah Waluyo nek ajeng request lawuh saged. Gilera njaluk rempul ati ra. Mboten nek enten kula mangrajangke Laos, Mas. Laos. Oke, Pak. Heeh. Ukeh ya. Ususe men ora panunen. Apa Laos kita tambo panu? Oh, lah urung ngerti kowe iki terangane nek. Lah piye to? Nek upamane sing panunen mbok ndi? Omong aku tak gosoke Laos. Kon gon geger, gon sikil, gon sirah, gon lengan, gon pipi, gon dan lain-lainnya. Gua sok dan lain-lainnya.
Wis nang kene wae engko nek kumat ndak medeni iki. Pacitna. Sarani. Nek kae sing konslet dadane wis ra apa-apa. Lah? Lah sing kene iki kok nek konslet. Konslet sak isine. Ben apik kok ya, Pak, ben klip-klip ngono. Dadane ya saiki iki kreasi, nek biyen mung godhong nangka disandrati kae, nek saiki wis nganggo klip-klip LED. Nek bahaya kae. Mbok jajal to, Pak, kok bapak nganggo ngono iki? Aku wis tau jajal gegeden. Panas utan. Panas utan. Utan panas. Ali-ali. Wis disawer. Iya. Sing gedhe dhuwur nglongo nang isor. Yo surip trimo turu nang kasur. Dadi tanggung situ. Juange meniki keri kan. Kene sare mengo gameli kan. Dadi wong urip dulur aja seneng takabur luwe becik yuk sing andhap asor. Ngono kuwi dulur mesti oke sedulure. Ya, makasih. Nek bengkungan sing ngati-ati warga Bendungan sugih rejeki. Nek critane sing anak ngapel wis tak anggap anake dhewe. Lebon maling bapakne ngrundung karo sarunge dicincing bareng jangkang lawang dikrayang kucing. Bocah alo ana maling bapakne mlayu kanggo aji sipat kuping karo pendele arep golek aling-aling bareng lungo slenet diento kala jengke. Aku heran tenanan karo bakul sing ana ngarepan.
kuwi dinane awan roko weron apa isih prawan dee wangsulan karo tenanan kula dereng duwe bojo dite rondo nanging prawan gandeng prawan atiku rada kedanan nek raneng warung sedina atiku grojalan ora duwe duwit tak rewangi golek utangan bar bocah ra bingung wong aku mangap kaya garangan ya jenenge wong kedanan wong ya ngukur nek sing ayu kok aku ya ora dadi dhek dirabi wong lek ora gak entek ya gur mangap dadi garangan ngono-ngono. Nek critane ngono den apa aku tuku dawet nang pinggir endong ora ndek susuk tak bayar puluhan ewon tak bayar nganggo kredit duit kecemplung pengaron bakule mureng ora karuan jare aku ngono golek gratisan duit nang pengaron tak gotok kanggo tangan dawete anjur ora karuan wonge mureng digepok ikulan aku mlayu paraku ngetan dicegat ana prapat tan aku dirangkul tak kira bakul dawet jebul wonge dan ora katokan. Allahumma sholala sayyidina Muhammad. Wis kaya adro. Iki opo iki? Piye? Iki. Oh nggih, iki mesti mesti iki kok ndak di kok ndak dipangan cindek-cindek. Ya lah, Pak. Ya ora apa-apa ngono kuwi nek sing jenenge iki ngono ya nduk ya. Esuk-esuk sing ngene lagi metu. Heeh. Sekolah wis wiwit nata buku. Sowan bapak karo mesti sowan ibu tangane ngatung nyuwun donga pangestu. Awan-awan senengene ana tengah jas sekolah atine riwet bunga. Gek dah mulai ben cepet tekan ngomah ora gawe bingung bapak ibu uga simbah. Sore-sore senengene arep delik. Ayo dulur kabeh do tumindak becik. Karo kanca ora perlu padha serik yen iso ngono conto urip sing apik. Lu seneng lu bahagia bengi-bengi sengeng ini ora ketok sengeng omahmin bapak karo simbo terus? Simbo bengok karo alok-alok ngerti bapak orang nganggo topi hehehe orang nganggo o-o-o mau orang nganggo topi bengi-bengi sengeng ini ora ketok sengeng omahmin bapak karo simbo simbo bengok karo alok-alok ngerti bapak ranggo topi unyong-unyong ngeketok ini loh maksudnya oh bisa ada komplitnya tak? Oh jangan terusin tak pak nah nah yoga kebiye nek tadi terusin nut Nadyan enggak Nadyan wadan sarato
pinangkani. Iya. Namun dutan saking sederek pundi wau. Ana waya saking sederek turi Sleman waya. Iki ya uga ana WA sing mlebu waya Nawala. Nawala sing mlebu lumantar WA waya. Tak wacane ya. Selamat dari jadi keluaran bendungan yang ke-108. Semoga Pak Lurah Santoso dan perangkatnya semakin sukses dan maju. Amin. Salam juga untuk Pak Agus Santoso di Pekanbaru Riau dan Mbah Noto Tami di Selang Bendungan. Sugeng Amriksani. Nyuwun podang kuning saking Ibu Sri Sutarjo Jati Makmur Pondok Gede. Matur sembah nuwun. Oh ya. Oh, oh. Iki dipinangkani sisan mundak ana utang sing liyane iki tembang-tembang klasik Mbak Tatin dadi yo. Sing ngang pun dirmiyen. Heeh, yo podang kuning iki di disikno. Oh, okay. Oh iya. Ajeng kok kalih sinden iki? Yo jenengan ngantri sinden sinten ngoten. Okay. Ya sing kira-kira apa? Tok karepe sing ndi? Heeh. Ki ana Mbak Okta supayane. Mbak Okta? Heeh, ngancani Mbak Tatin. Oh iya. Sing padha aku iki. Heeh, padha iki. Dadi engko kayak banding-bandingan ngono. Aiyah, sepati mas. Ya nduk putuku wes saya biyen saya cilik saya wis kena nggo klethek-klethek. Aku ki empuk kok nggo klethek-klethek ki piye? Ya pokoke iki kena dikongkon ngono nduk. Dikongkon ngopo? Ya sekon ngopo-ngopo. Contone. Gegere jan ngombone kaya glob. Kaya apa? Kaya blabak maoni. Kok njuk sio-sio nek karo aku. Ya ora blabak maoni kena nggo bufet barang kok aneh. Gawe minangkane pamundutan. Heeh. Apa? Mbok. Padang kuning. Iya, ya, padang kuning. Ngaja ya men karo wis padha urung iki, wis padha dereng niki Mas Mas Dalang. Mpun plek. Mpun plek. Ya ayo aku no. Nek bab ayu tak akoni aku kalah, Mbak. Terus nek bab liyane? Ya kalah sak kabeh wis. Tenane iki. Napa kok njuk mutung kowe? Ora mutung, Mbak. Aku nrimo kahanan. Oh iya. Nek karo Mbak Yune iki kudu ngalah. Kudu ngalah. Heeh. Iya. Ayo bathukku barangnya tak keke kowe. Bathuk dinehke aku. Apa meneh? Hah? Berarti aku itu lungsuran, ngono apa? Iya, kok ya saiki kowe kok padha aku to iki ngapa lho? Ora sah grengkel-grengkel lan padha dene rada ndek balung mbok yo jeneng apa? Apa ta balung? Ya Mbak Okta anjir minangkani pamundutan iki podang kuning. Podang kuning. Sih, podang kuning. Podak kutek di balani komplit. Iya. Podang napa? Podak kutek. Podang kutek ki apa? Aku ki irungku lagi kesumpelan. Kesumpelan apa niku Mas Dalang irunge? Kesumpelan blandar tadi. Aduh, irunge kok kesumpelan blandar iki, Cuk. Nek arep kesumpelan umbel ngono dong, nek arep tak kon nyedot kowe. Aduh, Ayo ora gelem kok ya. Nek biyen ki nek bayi cilik ngono bayi cilik. Heeh, disedotke. Heeh. Jenengan nyedot mbokne apa bapakne ngono kuwi lho. Lah ora bayi. Oh, wis ora bayi jare. Lah ya nek bayi yo entek kedot nek kuwi kok ya. Ayo. Mangga ati bawane Mbak Okta podang kuning. Mbok ya. Nggih, titingane Pak Moko. Nggih. Kok malah rupane kaya Pak Moko ya? Sopo? Aku kok persis sih. Oh, arep diangkat anak ro Bu Yoga Pak Moko aku. Kok persis sih lho, Mas. Kok ya gek-gek anakmu, Mas. Eh. Karo sik ngendi? Ambuh ora. Piro? Ora ketemu bakale ora ketemu. Eh. Pak Uwe. Kalau dingenake ora wedi kowe, Mbak. Kalau Bapak arep omong. Oh, pripun sih, Mbak? Iki lanang kowe wadon. Kok kaya ya beda. Oh, iya. Bedane, lah ya lanang karo wadon iku to bedane. Ya KTP-ne tulisane wis beda. Nek bedake ora usah dicethake kabeh kowe dodok. Nggih. Heeh. Ki mengko ya bakal ana kedadian ngedape-dape. Iya. Kapan? Engko delokan wae jam 12, Bu ya. Wah. Apa iki? Mbuh apa? Mbuh apa? Apa ta iki kok marai kepo? Wis kek sampean iki bawa wae kok. Oh ya wis, mengko wis dipikir mengko. Lah iki meh jam 12 ya. Heeh, ya sinek sen.
Oh nggih. Pengumuman menika ada kunci motor, siapa yang merasa kehilangan harap mencari di sini ya. Honda Honda Vixen mesti. Ndi tak umum ini kene. Oh iki. Bapak Honda. Ibu se rumah sketsalan kunci merek Honda sepeda motor monggo hubungan mriki. Saya kasih waktu setengah jam kalau ndak diambil ini sepeda motor mau dipakai doorpress. Awak ngono. Nek sapa ngono? Gugur nantinya. Lah po ngerti po motore sing endi? Lah mbuh. Lah ya ora ngerti kok dadekke doorpress. Mosok mengesak kunci tos ku mah. Aran delok. Wi, Pak Dalang. Wah iki ana kuncine omah barang. Untuk motor sak omahe po ya? Lah iya. Ayo. Untuk doorpress omah. Enggak. Nadian wujud temong paksi nek bab nuwun sewu bab apa ya keseluruhan ngono keseluruhan jan Mbak Okta kalah karo Mbak Tatin nek bab galak nek pas nembang tegese ya Mbak Tatin sing kalah ya ora lah aku ya tetep iso heeh Mbak Tatin iki galak kok ngian nek nek galak jajal galake Mbak Tatin mboten. Lampun kulino. Wis kulino. Ya wis kulino tak galaki apa piye? Aduh wedi aku ning ngene iki kepiye iki ya. Piye nek ngene iki? Aduh aku wedi tenan iki Mbak nek digalaki. Kene, Bang. Oh, injen-injen to, injen-injen. Sindiko ta. Wingi ya ono neh sing luwih galak, kalah Mbak Tatin. Sinten niku? Ha wingi sing diarani sinden gentro kae ora mangkat. Saiki kok ora melu. Ora melu. Ganti ya gentenan kok ya di. Oh, ngono. Karena milih sinden iki mbok aja sing ngene-ngene. Jembar-jembar. Iki kene jembar-jembar kabeh iki artine iki penyabar kok ya. Oh, bener. Oh, bener ngono wae. Pokoke nek apa lapang dada iki sabare luar biasa. Iki bathuke udah dadane, Je. Ya kan istilahnya kan lapang dada. Ya. Jajal dikilani. Bathuke. Pripun Simbah? Aku kok pamitan iki. Percaya anggere sing bentuke kaya ngene iki. Suarane mesti landung lah, tangki tandone angin iki oke. Dene. Sing diarani tangki kuwi mau sing endi? Kok ora. Ya, cara sepeda motor. Sing diarani tangki kuwi sing endi? Ya nek iki kan lampu. Iki lampu. Iki spion. Iki spion. Iki setange. Iki setange. Tangki. Tangki nindi tangki. Ora se apa jenenge sok ngarep, sok ngarep. Oh, sok ngarep ya iki iki sok mang... kok sok ngarep. Sok. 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 Oh, sok to. Iki tangkine ya sekitar kene iki lah pokoke. Sekitar kene. Pirang liter. Gek wadah busi. Endi? Wadah iki wadah busi iki endi? Ora nggawa to, Bos. Ora nggawa aku wadah busi iki. Oh, berarti ya ora usah diwadahi. Motor metik, Mbak. Oh, metik. Kaya ngene bapak wae jek ana busine. Motor listrik. Oh iya. Nek jaman biyen jeneng ana busine, Mbak. Iya. Motor saiki ora ana. Ana gunamu ning ora ta? Ora ana iki, Mbak, ngono. Ora ana. Aku motor listrik kok. Nah. Nek Mbah Lalo iki motor rong tak dari busine sing gede kae. Weh, anggere anu cok ngupil wis ora ana banget. Dislah ki angel rap ngono. Kangelan ngresiki. Ibu bunga
monggo Mbak Okta. Oh iya, podang kuning. Monggo podang kuning. Tok tok. Nganggo cangkem wae kan. So awan nengomah wis ora rasa luyuran luyuran anggole isik tak sayang mubah-mubah mitarang ganggu kuning. Mun diaturke podang kuning. Nggih.
teges wis lunas pamundutane makmu. Wah ya iki sono siji meneh. Apa? Apa iki mau Grajakan Banyuwangi? Iya. Grajakan Banyuwangi. Wah ya iya. Men dipinangkani karo Mbak Tatin wong karang sing ngersake ya supayane Mbak Tatin sing nembang. Ora ngono. Heeh. Iya. Enggak. Oh kunci kagungane. Wis sida dijupuk ora sida. Pun ketemu. Heeh. Dipi jole kabel. Iya. Mbak Okta nak Jianto kaya aku le joget malah sigrak ya, Pak. Walah. Aku mah ra iso ae kono. Ayo latihan men kaya Mbak Okta kuwi luwes, lemes. Ra iso arep ndodok we ra iso aku. Ngono kuwi ngedokne kalori kok. Lah iya, tapi aku nek kon joget ra iso tapi nek kon push up iso. Wah. Buat jajal. Hah? Masa nak kene yo. Ayo. Wo lah biyen mbokne Tatin tak raben iki rak penyanyi dangdut. Heeh. Oleh goyang ning Karangmojo iki bokonge tekan piyungan lho. Masa ya. Ngono to Pak. Teleportasi ngono Bang. Mulih ki dadak goleki bokong ning piyungan. Ayo. Ana Grajakan Banyuwangi Mbak Tatin. Jin niku dipun kancani Mas. Mbak buka saran apa demung dikancani kok mah buka Mbak sapa ngejak sapa Mbak Niken apa Mbak Saras Mbak iya Mbak Yoga Mbak Yoga Mbak Mbak Yoga wae Mbak Yoga wae Mbak Yoga yuk iya anu ki cara gamelane dusung tersolak to. Ayo. Ora sida treke atret. Terus treke atret. Ya nek Grajakan Banyuwangi anu sapa si Tatin grajakane kek kowe Banyuwangine nduk. Engko nek kelinci ucul aku sing ngancani. Engko aku kelincine kek Tatin sing ucul ora apa-apa. Anu nek nek bajing loncat. Oh nek bajing loncat aku ya gelem ngancani. Kira aku kowe main arepmu nek aku bajing. Ayo ora apa-apa kok yo, terima-terima. Menika Mbak Yoga, nggih iki yo kaya aku meneh sing diteke wing kaya aku kabeh jan. Ayo men tadi iki men lumus wah kaya gupala menawa. Nek meneh kok. Ora yo kok. Iki wong telu ki rombongan bluk-bluk kok. Apa bluk-bluk? Kandel kok atas, Mbak. Apa bluk-bluk? Ayo, ayo. Jelaske. Kayake wong poli sak kowe-kowe kuwi. Nyarepen ora kena bali ning blub-blub. Aku batin opo to kae aku. Barang tak cedhaki ngono blub-blub. Oh kowe to aku ya kurang. Kuwi apa? Sepatu ning ngene iki. Sepatu kok blub-blub, sepatu ya plek-plek ngono. Nah, sepatune kandel kok. Kok blub-blub. Kae ora ngurus blub-blub. Yo. Raja Reino Meni
Iyo. Selamat ulang tahun buat Mbak Yoga. Yo. Jari lo ki. Sekarang koyo lagi ulang tahun tadi ya. Koyo lagi ulang tahun. Oh iya wis. Sesuk belajar. Iya. Ya, Mbak. Bukan njaluk diajari, lah aku wis diajar bendino ora apa-apa. Selamat ulang tahun buat Mbak Yoga, semoga panjang umur sehat selalu. Oh, iki ta sing jam 12 iki mau iki. Ayo. Matur nuwun, Mas Dan. Umurnya berapa? Rotine sesuk. 28, Mbak. 28. Ora kebalik. Weh, ora trimo. Eh, pira? Dipaido sing gender. Wong aku 18 sok, ngaku 18. Oh, ana KTP-ne kok. Ha iya, nggih, matur nuwun Mbak Yoga, semoga panjang umur sehat selalu, berkah barokah lancar rezekine. Iki rotine ndadak iki mau aku lek ngabari Pak Moko wis sore-sore wae ndadak ora. Rasah nggo roti ra apa. Kuwi rotine kuwi wae telur gulung. Heeh, di diwaki rek. Terus didamu. Ha iya. Nah, iki sedaya pamundutan sampun dipun pinangkani Mbak Tatin kaliyan Mbah Waluyo. Nggih. Lajeng manjaki kula napa ajeng pripun? Mangke pokoke mengeten mawon Mbok Cangik. Nggih. Ana paribasan yu juminten mlumpat cendhela. Nggawa kupat isine sego pera. Nggih. Menawi semanten cekap atur kula, menawi lepat nyuwun pangapura. Ah ya, padha-padha. Pokoke sing penting ndedonga wae muga-muga warga ing bendungan lancar rezekine kalih sing sambe kala dipun kang kinayuh. Boto ingkang ten setyo rahayu Kang Kestu Basuki Kang Kesti kecandak menapa ingkang pun uya. Amin. Nggih. Amin. Matur sembah nuwun Mbah Waluyo kaliyan Mbak Tatin. Nggih, sami-sami. Pangapunten mbok menawi kathah kladuk ing atur anggen kula gojekan wonten ing dalu punika. Nggih, sami-sami Mas Dalan. Nggih, siap. Monggo. Kula tak neruske lakon. Iya, ayo. Tak dherake neruske lakon. Ayo kae rantak-rantak Kurawa padha kempal manunggal. Yo, ayo tetunggu marang saring Gusti. Khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijogo, wa ilaruhi Ki Seno Nugroho, wa ilaruhi para pepundhen dalang sak Suswanto Al-Fatihah. Ayo budal. Ayo tak dirake.
Puku sing tupo kumelun ngeneng kentia sanga pege kawangku sagung cacahan pung nanging sanget angi kipi sang resi kaneka putra oh tangan jlok sangking wiati oh sekebiar katari kok tan kamu sengkeng manjung ting gupin sanggan sangarup kalau gantung aku capok sang rekyono pate harus nguling awis yang jaring poro soto koro pating pensilak pating ditantap ayo maling telas.